Cemeladi. Mas, aku mas. Ora usah nyawang kirek loro Cahayu. Ya Allah, kirek piye to iki jane? Bojo. Nek sampean wong manis, nek aku wong bagus ya. Nggih. Nek lek cah loro kirek loro Iki rasane. niki napa? Kuwi ibarate kipo. Oh, lah nggih, laras. Sopo-sopo sing nyemut saya gilap. Wah, gilap. Takono. Bu, niku Ya ampune telek ngono lho. Wah, bati. Ah, Bangkrek. Ampune apa, Mbak? Bu. Ampune apa? mau ki telek saiki ganti bakaran ta? Ganti bakaran. Jajal delok. Wah, wah, Mbak. Model lucu. Piye to, Teh? Dong tung dong tung. Lho. Lah kok cet. Teh. Kendangmu duwe sapi lempok. Lah ini apa? Sopo ra? Ya. Esek. Nanti. Wah, ya kono. Dong tung. Ya. Dang tung ya. Ning jong. Asik. Ya.
Allah Mas, tolong Mas. Tonton tak lawani to. Ya, Ora iso ngendhekne. ora iso ngendhekne. Carane ngene. Yuk, Tolong Mas. yo. Oh ya. Oh ya. Ya ya. Oh ya. Mas wes. Oh ya. Oh ya. Ora muni hop pancene. Oh lah kok. Dadi lek nyetop ya ho. Ora. Heeh. Lah kene ngantek lempoh melangkah teko sampe nubruk opak lho. Opake nggo. Kowe ra wani karo bocah-bocah. Nah, Wah, jajal lek disetop Mas Dalang ya langsung. Ya mandek. Mandek no. tangane jenengan enten apane to Mas? Wani apa ora kowe karo bocah-bocah e? Wah, yo Mergo genah. ora wani kowe. Wah, ngeteni aku to. Oh, permasane aku wani. Karo Arifin kata. Wah, Kowe kowe sepelekne karo cah-cah ngono. nyepelekne aku lho benar. Modelmu pin-pin. Pin. Modelmu lho. Modelmu lho. Kowe bagus. Kowe bagus, pancen yo. Kaya aku ngene iki lho. Kaya aku ini. Sawangan raiku. Sawangan raiku dolan. Kaya tungkae sinden. Lho. Piye maksudnya? Ya ora dhewe wedi karo tungkae. Wedi. Wah, Karo wedi, tungkae wedi. sinden wedi bocah. Sawangan raiku ketung kae sinden. Lah ngono. Wah, Panganamu apa? Wah, pangananmu apa? Pin? Panganan apa pangananmu? Paling yo mangan soto ta kok Wah, rawon. foto rawon doyan. Heeh, bakso. Bakso, wah doyan lho. Sawangan aku ki lho. Wah, sawangan lon aku lon koyo ngene lho. Tritong Lho. pangan aku. Iki piye to? Wedi. Wong. Arifin wedi lek karo tretong. Wedi to, Mas? Wedi. Wedi teletong, Mas. Yo. Heeh. Wah, pangan aku teletong. Iya, paling ngombemu apa pin? Wah, ngombemu apa pin? Walah apa paling Apa? Coca-Cola. Wah, Coca-Cola. Fanta. Fanta, krang-kring-kring. Heeh, klub kuwi mang. Wah, klub. Aku Aku lho delon omben aku sawangan. uyuh sapi. Lho. Kok bab sapi tok. Wedi bocah wedi karo yo sapi. Lho karo uyuh sapi. Karo uyuh- Pokoke ngono-ngono kuwi. Karo yo sapi wedi. Heeh. Lho omben aku pin uyuh sapi lho. Lah iya ngono. Lah. Lah wedi ta wonge ciut ta langsungan. Langsung wedi bocah. Pucat. Pin. Apa? Oh, ora Wani tenan? Wani tenan weh. Lho, Maju Dina. lek wani. Maju lek wani min. Ayo, kabeh kon maju. Maju kabeh, panjak kabeh maju. Oh, Ayo. ayo kelo. Lho. Nyapa wedi? Ora usah wedi. Paling mek benjo. Ngono lho. Walah. Wah, Rawuh ana ing Peh Doplang cah bagus. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu. Limbuk, macange. Ah. Luar biasa Mas. Ah, Sik to, Bong. dalam Iki mau ki lara-larae kepiye? pripun? Kowe lak tak kandhani, Mas, tanggal 26 aku mayang neng Peh Doplang. Sampeyan nggih. iso to? Lah nggih kula kan saged Terus tak jenengan dawuh. tanggali. Nggih. Ah, sampean melu. Lah kok kowe nggawa konokan bekakas sapa kuwi mau? Lah sik to Teh, kemang kepiye to Teh? Lho. Kowe ditelepon Mas Dalang apa ora? Aku ditelepon Mas Dalang. Terus. Teh, awakmu tanggal 26 kosong. Heeh. Melu aku mayang lho. Lah aku ya budal lho. Lah iya. Ning aku lak ra petung. Lah iya sing ngongkon macak Sing sapa? ngongkon macak awakmu sapa? Lho, lah nyapa aku macak ya? Lah iya. Lho, sapa sing ngakon? Lah iya Mas Dalang. Mas Dalang kan telepon to karo awakmu. Lah iya. Mas Dalang ki telepon karo awakmu. Terus? tanggal 26 wayangan. Neng Peh Doplang. Neng Peh Doplang. Awakmu kosong. Awakmu Kosong. nganggur lek nganggur. Nganggur. Ayo rono. Aku mayang teko. Kowe lak teko. Teko. Ning aku lak ra ngongkon kowe macak. Ah, Weh, jajal. Lah terus piye kowe sesuk? priye iki? Gak aku marene waduh. Betungku piye iki? Lah jere sapa jedak? Lah tulung agung rene lho, Mas. Lah iya. Terus Terus sing sesuk piye kowe? wah, Lah wong iki bareng enek truk. jenengan Pak nggih. Oh enek truk nggawa gonge melu iki cah iki. Kalemes rasane. Wah, Aja kuwatir, panggah tak cukupi cah bagus. Wah, nggih. Nah. Alhamdulillah. Marem matimu. wis esuk dicukupi. Ah, Pokok kowe cukup ngono ae. Cukup ngono. Dadi ora usah khawatir. Bagian mek bosok tok. Wah, luar biasa Mas Dalang. Luar biasa. Nggih, niki wau penonton sangat penuh. Penuh. Nggih. Ah. Kita tadi hadir disambut oleh warga Peh Doplang. Ya. Niki dukuhan nggih Mas nggih. Nggih, patang RT bisa nanggap wayang kaya Patang begini. RT lho. Nek mboten
ringan sama dijinjing berat sama dipikul mboten saged. Ora iso. Nggih, guyub rukun semuanya akhirnya bisa menyelenggarakan pagelaran wayang kulit Kindaro Kartika. Nah. Donga muga-muga esuk neh ya Mas. Ah, nggih. Ngaten. Wah, luar biasa Mas. Ngaturke panarima kelawan para kadang peh doplang. Nggih. Wah, dadi warga Peh Doplang Mas, wau napa sewanteng mriki langsung disambut rawon ada. Ya, rawon. Heeh. Lah kok bar maem rawon kula krasa wareg Mas. Lho, Lah niku enten kali to teng mriku. Heeh. Keplese ra krasa. Lah kok naji ndasku dhisik. Bih. Lah kok wah iki lho contone mblarut iki. Lak ngantuk ngono kuwi. peh doplang, peh doplang. Peh Doplang niku Mas. Ya. Iya to. Enten gian maknane lek Piye kula- maknane piye? Nggih, wah iki ya mikir ya Mas berarti. Iya no. Peh. Rada rono sithik ya Jal. Berarti Peh doplang. Peh Doplang ya kok peh Kowe kudu iso lho. Heeh. Dongko. Ya mikir iki ya. Kowe nek kleru, sampai kleru dikeruyuk wong sak mrikan. Peh bengi iki warga masyarakate guyub rukun. Semuanya bisa menggelar wayang kulit ya toh dengan menggelar yang namanya bersih dusun Mas nggih. Nggih. Ngaten. Semoga masyarakatnya selalu guyub rukun mboten enten rubeda setunggal menapa. Amin. Peh Amin, amin. Do ya toh. Nggih. Do kuwi do toh Mas. Heeh. Nah, do rukun kabeh. Ya toh. Heeh. Do rukun kabeh muga- Nyatane- nyatane bengi iki iso iso nimbali. nimbali Mas Daru Kartika. Sak kanca kru langking Gus. Heeh. Heeh. Dadi do. Wis sama Plang. ta? Sama ta? Plang. Plang. Oh iya. Plange urang ya. Dadi lek awake dhewe iki engko apik, Cong. Ya ta. Ah. Panggah iso no awake dhewe. Piye. Dadi lek awake dhewe engko apik, kabeh musik apik, yogane mening, awake dhewe ya apik, sinden-sinden oke. Dadi pelanggan setiap tahun. Bisa to? Yes. Oh, Genti apik. eteh. Genti eteh. Ayo teh. Oh, bosok wae. Maju ono. Piye? Peh Jabarne. doplang. Ki sing apa Mas? Peh doplang. Kudu dijarwa dosa. Di anu sing desane Dijone meng ngendi, Bos? Suru. Suru. Heeh. Suru. Su. Sur lek masur to, Mas. Lah, iya sing apik. Lah kae sarsur. Suru, ayo. Wong Hati-hati lho. Iki ini sebagai dagelan internasional. Lah, ya kok wis tae tumu dhisik. Modelmu. Yo ngene iki sombongin dhisik benjut pikir keri. Heeh. Su. Ya su. Suwi tegese syukur. Iya. Dadi ki sedaya warga masyarakat bengi iki ngrasakke rasa syukur bisa ngundang Mas Daru kalian sedaya kadang menika campur sari saking apa mun jenenge Langking Kusuma. Bengi iki gelar wayang sedekah bumi. Neng peh doplang. Selamat ya, selamat. Iya. Eteh untuk selamat. Iya. Ru. Kita itumu bangga. Ru. Ru. Ayo. Oh. Ru. Tapuk dasmu awake kleru. Ngisin-ngisini aku Ayo. Ru. Apa pin? Aku lali. Ru. Kuwi lho. Lah. Ya ndang to. Ru. Heeh. Ru kuwi tegese iki sedaya warga kuwi dipun paringi rerukunan. Wong ngono ru. Iya. Tegese. Rukun bengi iki lek tanpa enek kerukunan, tanpa enek kekompakan, ora iso nggelar kelir sak menembiyane iki lho. Heeh, bener. Peh, ibake kok mletik uteke Mas. Poloku sing mletek. Asline wong jenenge eteh kuwi wonge janda umum. Eleke kondang elek. Kondang elek, Mas. Makane kuwi tak gula wentah, tak ipuk-ipuk dadi lekas rodok apik. Ning ya nuwun sewu ya matu-matan bocah kuwi. Piye, Mas? Wong karo bapake kuwi ya ora tau bekti sampe bapake wis ora ono. Lah. Lah iya, lah dek iki lucu Mas ceritane. Piye? Lah, dek iki lucu. Lah dek kan ya jawane niku malam napa? Malam Selasa. Heeh. Malam Selasa niku kan ya rembet-rembet kan lho Mas, magrib ngoten niku. Magrib terus ngejak aku budal. Neng? Kok kono kok ngisak, bar ngisak ngoten niku. Neng Teng sarean. lho neng pesarean. Teng sarean. Oh, berarti Mas, kula lekas apik, geren bocah. nyekar. Berarti lek ku Nyekar. nuturi kae mbok gawe.
Yo tak gawe to, Oh, Mas. ya wis apik. Oh, kuwi lek nuturi Mas Dalang. to? Oh. Ya, Apik ditutur berarti Mas kok. Dalang. Oh, Apik. alah, iya. Terus? Dadi bar teko kono ki aku yo meneng ae wong aku rokokan. Iki mau jak rene iki nyang apa to, Teh? Aku ape nyekar bapakku. Oh iya. Heeh. Nuwangis, Mas. Heeh. Nuwangis dan Pak. Lah kok tak delok jenenge kok iso dari sini. Loh, kok dari sini? Lah kok bapakmu ki jenenge ra ya Jono. Heeh. Bapakmu jenenge Jono nyapa sing mau sekari kok iso dari sini ku lho. Wo, ngene iki lho wong lek ora ngerti iki. Lho, Piye to teh? kadung nangis iki tak empakne niki lho, Mas. Tak empakne HP ku tak empakne. Jenenge sapa? Jareke bapake jenenge Jono. Lah kok iki jenenge dari sini. Lah kok sampai nangis-nangis. Kuwi piye to teh karep? Rene. Piye tak to? omong. Ngene lho, Mas. Tenonge dilumake, omonge digenahke. Wis jangkrik ya. Ya apa ora? Ya. Lah, Ndang. bener aku malam Selasa kuwi iki aku nyekar, Mas. Heeh. Heeh, nggone bapak. Heeh. Lah kok medar sini? Lah, medar sini ku mau ki minangka apa, Pak? Anu, Piye, Mas. Kuwi ngono biyen gendakane bapakku. Loh. Wah, Lah kok iso gedane bapakmu? Dadi setengah pitu kuwi biasanya bapakmu medar sini. Mesti ning kono makane sing tak sekar medar sini. Oh, batinku bocor. kok iso bar ngisak nyekar. Donge tak empakne lampune kok iso jenenge dari sini. Lah engko lek pemaku nyekar isuk bapakku sik turu tak dodoki yo Oh, malah. berarti lek malam Selasa kuwi bapakmu ning kono. Iya ning kono. Jenenge malam nyekari Selasa. kudune lak malam Jumat. Lah wis dawuhe Mas Dalang, Oh. nyekar wis bener. Ning Oh. kudune malam Jemuah, Oh. ora malam Selasa. ngono kuwi ora Kuwi karepmu dhewe piye? Aduh. Jan bocah iso Ngene iki lho, ngene iki, Pak. piye? Ngeten lho Mas Dalang, terus Mas anu. Ya, Gus. Kang ya. Tak kandhani. Nyekar kuwi sing paling apik dinane Senes malam Jemuah, Mas. Lah kok iso? Malam Jemuah niku estu. Piye? Sakjane mboten asal. Loh, Malam piye Jumat, ta? lho mboten asal. Peh doplang kuwi angger nyekar mesti kemis malam Jumat tak ngantemi lho. Mboten asal Mas Estu. Loh, kok aja sembrono lho. Loh. Wong kene iki priantone ngertos kabeh Lho, aku yo ngerti malam Jumat. Sampean ngapunten Mas nggih. Yo piye? Sampean tau krungu ora selawatan? Bahaya cah iki. Piye Selawatan tau krungu ora? Selawatan. Saben malam Jumat ali kubur mulih neng omah sing kok sekar sapa? Oh, Malam Jumat ali kubur do mulih. Sing kok sekar sapa? wah dadi wong-wong bodho mulih sing disekar sapa? Kuwi lek enek malaikat kowe engko ya dicatet. Dicatet. Goclok ya kowe kuwi. Oh jenenge ya kan lagu to. Jawane ning sewane omah ki ya njaluk pandonga. Ya. Heeh, mekur bahasa kiasan ngono lho. Lelek awakmu nyekar arep malam Selasa ngendangi dari sini nih. Lah kowe sing ngejak kowe lho. Weh, anu Mas, kita selingkuhane dari sini. Ketok tegane dar. Rasane Lah lek malam Minggu. lek malam Minggu kowe ya tau nyekar kae. Malam Minggu ki asline yo gak apik, Mas. Lho kok ndak iso apik? Gak apik gak malam Minggu. Lah iso. Lho tenan, sing pasti panggah malam Senin. Lah kok iso? Malam Senin apa malam Selasa? Kuwi apike kuwi. Lek malam Minggu gak iso, gak apik iku, Mas. Bocah edan. Lho tenan, gak apik iku. Heeh, terus nyapa? Lah, mergo malam Minggu malam yang panjang. Paling enak buat pacaran lah. Dadi wong ning kubure padha pacaran. Pacaran bapakku Kocok. gendaan naruh dari sini. Iya lek nek malaikat ya dicatat. Iya. Gendeng kuwi. Deng, ben. Wes ora karuan. Mara coba iki mau ana adikku genduk Lintang Kairo. Lintang Kairo nggih, Mbak. Wah. Pak iso Lintang Kairo kok jumeneng cah bagus. Nggih. Ah. Monggo Mbak Lintang. Yuk. Sumangga Mbak Lintang Kairo. Wilujeng dalu Cahayu. Inggih wilujeng dalu ugi.
alhamdulillah bisa ketemu karo Mas gantengnya Jawa Timur. Wah, alhamdulillah derek pitepangan nggih. Niki kula Cahayu. manggile Om napa Yo Mas ngono aja. Oh nggih Mas Dalang nggih. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Cahayu. Wah, aku yo mek sering nonton tok karo awakmu ki, Nduk. Walah nggih. Jan biasane neng konten, kayak Nggih. konten, apik nduk apik. Nek awakmu biasane neng miri gambar, aku yo mek nonton ngopi neng etan dalan. Yo mek tak batin aku. yo Jenengan mek- nggih beresani. sok-sok lek nang miri gambar to, Nggih. neng studio. Nggih, salim rumiyin. Oh iya Cahayu, ngene. Iya, melu wae. Cah-cah ra duwe duka. Karo Pokok ngene lho sing pokok apik tut. ngene iki lho, salim. Lah wau kan dereng kepanggih kalih panjenengan. Cahayu, wah jan. Iki pas-pas aku Cahayu. Ya ampun. Dalam? Dalam? Pas-pasanku ngono lho. Delok to Mas. Mas Dalang. Eteh lho Mas. Aku iki lek Lek kadang ro sing ngene-ngene iki rada piye ngono, Mas. Pripun? Ya mboten paring asma sinten? Lintang Wah, Kairawan. ya ampun jenenge Lintang. Nggih. Kok gedhe. Kok endel men to jan iki? kok mesti. Aku ku yo ora aku ki ndek endel lho, Mbak. Lah pripun? Ah yo mek is kedek menyek. Oh, kemene endel-endel ngono. Carane rayu. Oh carane ngerayu ya. Sampeyan tak rayu gelem ah, Mbak? Hah? Sampeyan tak rayu gelem ah? Ora usah dadak takon wong modelmu kaya Apa enek rayu takon. Ngerayu aja endel-endel lho tapi. Tapi ngapunten ah, Mas. piye? Aku karo Mbak Lintangnya asli beda keyakinan, Mas. Piye? Lah, Tenan. Mas. Aku yakin gelem kene yang yakin gak. Lah wis asli kok. Tak contoni. Oh yo wis ngono Ya, ya. ora. Oh yo iso. Ya dah. Ya, delok gembuk. Jotos. Nyapa ya. nggih pripun Mas? Halo Mbak Lintang Kairo. Iya, halo. Ngono lho, Dek. Langsung respon ora? Anu. Apa kok guyang-guyu tok piye Sik to? tang ini lho. Tang. Otang ya otang rumasane. Iki ki jenenge Lintang. Kowe lek ra iso Lintang. Lek rayu bocah iki meneng delok tak rayu. Lah adalah Kang kadulu. Kene Cahayu. Nggih, Kang. Loh, anu to. Awake dhewe sing- Roncema ladi. Mas, aku Mas Didik Didik. Wong ayu Nggih. Wonten dawuh Kang Mas. tresnaku tanpa upama kelawan sliramu Cahayu. Semanten ugi kawula Kang Mas. Malelo ka anton ngono cah-cah kok ora usah nyawang kirek loro Cahayu. Ya Allah, kirek piye to iki jane? Ojo. Mas, aku kok tangane astane jenengan pun disuwirin nggih mangke. Rina wangi amung dadi Ya ampun. impen Wah. pepuntone Enake kok iki. pantes diku lei. Yuk. Piye aku? Wong Wong bagus Cahayu. Wong Titik. bagus. Lho
Lah ngene lho. Aku anu Mas. Lek sampean wong manis, nek aku wong bagus ya. Nggih. Ning lek cah loro kirik loro ki rasane. Niki napa Aku lek anu. niki? Ya wong manis lah aku didik-didik. Manis kan gila jane. Aku ora wani ngadeg iki mergane enek tunggake. Engkang mawe yo Kenang-kenangan sampai doplang dadi kirik. Nggih Kang Mas. Seru nih aku iki. ngene iki lek tak bacotne Sri Tanjung mesti dadi garwaku. Mas. Mangke astane jenengan pun disuirin. Astane jenengan Pun disui, Mas. Pun disui. Wis disawang bojoku. Sorry ya, Mah. Ngapunten nggih. Ora apa-apa Cahayu, sampean takon bojoku. Wong lanang kuwi ibarate kipo. Oh lah nggih, laras. Sopo-sopo sing nyemut saya gilap. Wah, gilap. Takono. Bu, niku lek pemain ten malaikat dicatet pripun? Nggih. Tapi anu Mas. Kocelok ngono tak tapuk dasmu. Tapi ngapunten Mas Daru nggih. Heeh, piye, Ngapunten. piye? Apa? Ngono iki biasane kudu ndek paugeran Mas. Heeh, piye? Eling lan Mas Podo. Piye? Eling di bojone ngomah Mas Podo aja sampai konangan. Asli. Sampeyan arep ngaturne apa Purbawasisan ini bocah kirik loro kuwi. Oh, Wah, jenengan ampun sia-sia Mas. ta. Oh, Mas, Piye, tangan. Piye? Jabak bayi mau ngeteni iki to. Oh, ya empun disui ya. Jane ndelok Mas. Aduh, selanjutnya sok ben lek karo aku Kula ketoprak. nggih ningali kedhi Ah Mas. nggih siap. Enten kalih jenengan teng anu nggih. Ambene entek gerek telek Wonten luncung. Pujiharjo. Oh, datang Pujiharjo. Pujiharjo men, ya. ketoprak karo Mas ya. Ah, nggih siap. Siap, apik. Ditunggu CS-nya nggih. Engko tak warai ketoprakan. Mas. Aku mending ganteng. Mas. Blangkreng ngamun pong-pong kowe. Sok lek ngono karo Mas ya ketoprak. Mas apa? Ya, tanya Jangan mau sama Mas. Kenapa? Sama kakak aja. Ih, kakak. Kakak war. Ih. Cuentil ya Mas ya? Aku ya iso modus iso aku Mas. Piye piye? Modus yo ngene. Aku sampean apa roh aku magician. Heeh. Mah? Magician. Bahasamu basa linggis iki Tukang sulap. Begitu tanganmu tak sebul srut ya toh. Hah? Langsung enek sampean cara aroma ngono Aroma parfum. apa? Aroma parfum sing sampean sukai iku aroma apa? Bakarat. Bakarat? Iya. Oh iya. Bakarat ya. Kowe iku ketokne parfumku tak antem dasmu yo. Mboten. Iki sik Mas aku tak marekne modus aku pengen sampean iso ngono lho. Emang kenapa kalau bakarat? Gini loh sayang. Aduh, gini loh Lin. Coba. Lin apa tang? Lintang. Lintang. Nggih. Ngene loh lintang. Dalam. Halo kuwi arepin wis terajuten lho. Kali ki piye to? tak koprok jaipang yo. Aku seancang-ancang. Nah. Ngene. Iki engko tak sebul toko kene tanganmu astamu sing tengen mesti langsung mambu bakarat. Lah kok bisa? Oh bisa no kene magician no. Ya ampun telek ngono lho. Wah, bati. Ah, Bangkrek. Pinter. pinter janan apa bisa. Cuma ngambune apa, Mbak? Untukku ketatan mik. Piye Mas? Sik Mas Linu. Mas Linu, aku iso mencium. Ajar. Cuma ngambune apa, Mbak? Bakarat. Bakarat kemen tangan sing ndi, Mbak? Sing kanan. Sing kanan lho, jajal sama ambu. Ambune apa? Telek. Lho, ambune telek lho. Nyapa wong aku penting iso Ambune apa, Mbak? mambu. Ambune apa? Mau ki telek saiki ganti Wah, bakarat ta? Mas? ganti bakarat, jajal delok. Wah, Mbak. Model coro-coro. Tangane. Cahayu. Wah, dalam. Ditimbali neng peh doplang. Nggih, alhamdulillah saged marak sowan dateng dusun Peh Doplang. Peh Doplang. Alhamdulillah nggih. Ngaturaken salam sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu ingkang sami rawuh ing dalu menika nggih. Pangapunten nggih Mas Dalang niki
Suwantene kula ora ditelas. Oh, ngono. Ora apa-apa Cahayu. Nggih, nderek mendoakan. Aku pokok bocah ayu ora masalah. Dalam Bocah ayu ora masalah suarane entek. Pokok suarane wae. Oh, tapi tenan. Dalangin Daru Kartiko, Kartiko. sindene lintang kae. Iki jodoh. Cocok. Loh, masalah iki cocok ngono. Maksudnya cocok. Oh, enek Daru Kartiko, enek lintang kae. Secara chemistry. Iya. Sik. Bahasamu kengetanen. Chemistry ki apa? Chemistry iki yo. chemistry iki apa Iya, dah. jenenge? Jelaslah. Chemistry itu kayak itu loh, Cocok. mendalangi peran ngoten lho, Oh, Mas. berarti gua pring dicocok-cok ngono. Oh, kok sogrok kuwi. Piye to iki jane? Wis ndak apa. Cah goblok e ramu. Nduk arep ngaturke tembang apa? Heeh. Nggih, saderengipun derek mendoakan buat acara bersih dusun nggih. Nggih, bener. Nggih, mugi-mugi dusun Peh Doplang pinaringan kesehatan, Amin. kabagas kewarasan, kawilujengan. Semoga kedepannya menjadi dusun dusun, ya. dusun yang maju, Amin. semakin maju Amin, amin. masyarakatnya, Tepuk semakin tangan, tepuk jaya. Tepuk tangan buat Pedoplang. Luar biasa Ingkang sekali. dipandhegani kalawan Pak Wo Baroji. Nggih. Baroji. Ning Malang tuku teri, Mas. Piye Cahayu? Warga Peh Doplang mugi kathah rezeki. Amin. Yo ngene iki lho, Dah. Bocah ayu cerdas. Ah, Heeh, kok mesti diweki tangan nah. Aku bener-bener elek ini rupaku ki ya iso lho. Piye? piye? Ngawut ae. Piye? Tapi pundi mau Mas? Lah. Pedoplang ya. Oh, Pak Duplang. Tuku marang dadai bronjong. Heeh. Warga masyarakat Pedoplang ini bos, senggol dong. Pinter. Uteke kok meletek. Aku mbok. Bocah kaya ngono, tiba uteke ya kok mletek-mletek. Nah, lute-lute jan iki. Totale pitik deng sini. Heeh. Piye, Pong? Nggih. Nek awakmu piye, Pong? Aku Bosok. lali, Mas. Boko. Heeh, Cahayu arep ngaturke tembang apa? Sik. Nggih niki wawon. Dibawani napa mboten? Niki wau wonten pamundutan. Lah, kamangka kula niki wau saking transit badhe minggah panggung niku disangoni niki wau kalih disangoni. Ibu. Oh, ngene iki lho. Ibu Kades. Heeh, Bu Sinten? Supia. Ibu Sumia. Sophia. Sophia. Aku nyek disangon ya. Oke. Sampe disangon Cahayu. Padha salaman sik karo aku. Ora dalang. Kirek loro ra disangoni. Iki sangoni apa ora wajane? Awake dhewe piye? Bu Supia 200-an mawon mboten ana. Apa? Lah kunut sangono kene ora. Oh iya. Mbok sumpah demi Allah iki lho disangoni. Oh, iki sangon Bu Supia. Ayo, Mas piye lah. Ya ya. Aku mau ya disangoni lho Pak Dalang. Oh ngoten nggih, matur sembah nuwun nggih Bu Kanjeng. Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Niku wau ngersakaken lestari. Lestari diaturke. Alamku. Nggih, sugeng dalu Ibu. Lestari. Monggo Ibu badhe nderek menyanyi. Badhe nderek nembang Ibu Supia monggo. Nggih, Monggo, apa Bu. dia- Sumanggaken, Bu. Monggo Nggih. Nggih saged to Bu lek Bu. Kades monggo Bu. Monggo Ibu. Monggo. Ayo. Sepatu Mas. Yo. Ayo. Ya. Monggo Ibu. Monggo Bu Supia. Supia. Tindak wonten pepanggungan. Ibu Kades monggo nenggani wonten panggung nggih boten napa-napa. Napa kalih bapaknya juga sakit Ibu? Monggo Ibu Supia. Nggih. Nggih. Nggih, mboten Oh, napa-napa. Mboten Boten napa-napa. nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Rati sami boten Ibu. sekeca badane. Nggih. Matur sembah nuwun, Bu. Nggih, mugi-mugi enggal saras nggih Ibu. Kula sing dereng. Kula nggih dereng. Nggih, tuku batuk-batuk uyah gede. neng Ning pasar isih lempih. menggani aku lan kowe Cahayu. Nggih leres sangat.
Yuk, didadekne ya Lestari ya. Lestari. Lestari rumiyin. Oke. Nggih, mboten. Yo. Nggih. Sampun nggih Ibu katuran matur sembah nuwun Ibu.